Pakde, pituwa yang ngono iso dilas-los. Mbok yo dijelke setengah anyar ya piye to? Lah kowe iki piye? Kowe iki ora ngerti sejarah pit motor iki. Entuke budimu ki ya mergo pit motor iki aja nyepelke arep tuwa. Iki wis ngantani Pakde iki awit zaman nom-noman, zaman Cik Bagus biyen. Nek bosen terus tak ijolke ngono iki ya kurang pas. Wong Pakde ngetokke budimu ki ya mergo tak buntengke nggo pit iki nek kowe arep ngerti kandhani. Iki wis pirang-pirang puluh tahun le ngantani Pakde, dadi yo tetep tak rawat, tak los-los kaya Pakde ngelus-los budimu ngono. Aja peh ana pit barang anyar terus dijolke sing anyar, nglalekke sing lawas. Iki sejarahe dawa iki sejarahe karo Pakde.